Berkah talenta. Nyawiji. Kapan kowe iso tak duweni? Kapan rogomu iso tak gegep saben wengi? Gede impen-impenku duh yai, kapan sliramu iso ngerti? Nyawiji ku tandane bojone kudu siji. Oh ngono ya? Sampeyan siji. Terus Aku loro. tak kerja aku makan wes. Kowe wae mesti kabeh utok ae lara aku tak biji. Apa to? Dadah wes. Kopleng ya. Yo. Saben dina anane mung kangen. Saya cetha mung sira sing tak angen-angen. Mas yo ibarat langit lan bumi, bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Berkah talenta. Ya, terima kasih.